Eleng kita ambil arah kanan. Sebelum kita ambil arah kanan, lihat situasi pedesaan Dukuh Puthuk Kidul. Kelopone nyegete lho. Ginjah Gading. Omah yo apik lho. Nggone Pak Tentara, sepeda motor plat tentara. Aktivitas di sawah, lagi garu-garu, tandur, baik boleh apa, baik. Kegiatan pagi hari di sawah ya. Nemben apa niki? Nemben apa? Ngabuk, Pak. Oh, ngabuk. Campurane napa niki? Ngabuk boten enten, Pak. Organik kali anu, posta. Campuran organik. Nggih. Nah, nggih muga-muga balik organiknya ben apik, kita lemah rada kanggeng iki. Nggih. Ini termasuk puthuk lor ini iki. Puthuk lor. Oh, ternyata ini sing dimaksud puthuk lor Gapura iki lur. Berarti sing kidul sing kono. Kono kidul, lah iki Gapura. Berarti wis teko puthuk lor iki berarti. Iki nggih monggo-monggo. Nggih. Lho, puthuk lor iki metu Gapurane. Untuk aktivitas nggaut, tandur, ngabuk, wis ngono kuwi lur kegiatane wayahe rendengan, wayah rendengan wong desa kan ngono iki. Oh, aktivitas nggaut, mopok